sing garai anugerah Gusti Allah iki ora amoh. Kowe nek pengen galek iki ora digulung karo Gusti Allah. Iki nari sampean iki kenek mafsadah dzalimuna minufusihim apa ora? Mafsadah dzalimuna minufusihim niku napa Gus? Akhlakmu rusak apa ora? Moralmu rusak apa ora? Mulakno rata-rata enek wong sugih mara-mara guling iki biasane ra kuat karo derajate. Enek daerah ora perlu tak sebut ning kok belajar dhewe golek ning sosial media. Enek daerah mamane apik dadi tempat wisata moro-moro nyapa Gusti Allah kok nggulung ning kono, mesti ning kono enek akhlak sing ora beres. Kuwi sing diarani mafsadah dzalimuna minufusihim. Dadi maksudnya piye? Kok semisal enek sesepuh ning kene, katakanlah sing jaga mriki, semisal enek cah gendaan, le aja gendaan ning kene. Sing asli ora kok mek trimakno nyelametne awakmu, nyelametne pantai iki lho, Pak. Wong kuwi mang ngelek ning jenengan iki nyelametne pantai iki, nyelametne wong dodolan sakmene mbane iki lho. Dadi aja sampe wong dodolan ning kene malah dukung. Aman nek ketemuan ning warungku ae. Lah wi jenenge bakul tolol. Secara tidak langsung kowe pengen banyu iki ditekakne warungmu. Paham gak teko kene? Selamat saking siksa kubur lan benjang dipun tekti siiran ingkang dipun waos lare-lare niku wonten. Di situ wonten cerita nek ning alam kubur niku wau klabang gores, kula geni, kala cengking, wis pokoke ora penak belas, ning neraka ya ora penak. Lah niku kathah pitutur-pitutur lah nek ning surga penake kliwat kasur babuten cawisi 70 widodari piye. Lah niku nek kaya kula karo Mas Ipin kan wis mikir kapan nek gilir iki 70 iki dibagi seminggu sedina pira 70 wis ra nutut tak dhewe Pak. Lah nggih arep obat kuat kaya apa iso pedhot. Lah surga iki penake kaya ngoten niku. Ning piye carane oleh surga niki ya butuh perjuangan ingkang kuat. Lah salah satu orang yang berpotensi masuk ke dalam surganya Allah atau selamat dari siksaan Allah ini adalah orang yang meninggal dengan husnul khotimah. Katakanlah perjuangan dalam hidupnya berakhir dengan bahagia atau berakhir dengan happy ending. Kriteria orang yang husnul khotimah dan berakhir dengan happy ending, berakhir dengan bahagia, ini adalah seseorang yang berakhir dengan membawa nikmat iman dan nikmat Islam. Lho Gus, terus sakniki nek ngomong nih nikmat iman dan nikmat Islam, apa hubungannya dengan perkumpulan kita malam hari ini? Lah ketika panjenengan sedaya niki wau kok nate nelaah, nate tafakur, ya Allah urip iki zaman sak mangkin niku nek serba mudah to Dan. Sak mangkin niku sak liyane untuk akses kehidupan ini sangat mudah, maksiat itu juga sangat mudah. Lah untuk memperjuangkan sampai kita itu berakhir dengan membawa nikmat iman dan Islam ini sangat sulit. Wong contoh sakniki nek cara akses kehidupan sing penak niku napa Dan? Contoh kaya wong-wong ngeten iki mak-maki lho pengen tuku wedak niki lho pokat paket nggih napa mboten Dan? Lah nggih Ibu Danrim mestine ya taulah paket ngene iki ta, titik-titik dodok paket ya ta. Mesti paket. Bahkan dengan cara keluar kota Dan. Kita keluar kota kita nginep di hotel mana atau di mana. Waduh makanan itu loh kalau dulu kita harus keluar antri di warung atau gimana. Sekarang tidak, aplikasi sudah banyak. Terus napa mboten Dan? Oh enak sakniki bahkan masya Allah golek jodoh lho enak aplikasi ini. Nek biyen zamane Danrim dalam jodoh semalam pe aja mancing-mancing bos. Edi bahaya bojoku melok, bojomu penak ra melok. Bupati ya macem-macem. Lah sakniki bojo semalam iki maksudnya bupati wis tak jelas niki lho micet iki lho Dul. Ya awak-awakmu iki lho biasane sing semendi-semendi ning son iki lho. Wonge lah
Saat ini akses itu serba mudah, dan diakui atau tidak serba mudah. Nek biyen pengen soto kayak zaman nom-nomanin dan rem nalikane jek sekolah, ini harus berjuang, kita ke warung atau apa. Sekarang main HP 5 menit moro-moro dodok soto datang. Apa-apa sekarang serba mudah. Saat ini nopo sego biyen zamane ndarep, zamane alitane Pak Pedi, dalam alitane Pak Bupati iki ngenteni masak sik. Saat ini karek ngecopne dadi serba mudah. Untuk akses kehidupan ini serba mudah. Untuk akses kehidupan ketika kita ingin melakukan hal baik itu juga mudah. Penak banget saat ini. Jenengan pengen sedekah, buka ning Google apa pengen jariah ning masjid endi, kadang rusak rekening-rekeninge ya enek, pengen nyantuni anak yatim ning ndi ya enek. Tapi dibalik semua itu, kembali untuk mempertahankan keimanan dan keislaman kita ini sangat sulit. Karena mengingat kemudahan kita ketika melakukan kebaikan, ternyata untuk melakukan keburukan juga sangat mudah. Salah satunya kayak yang diaturkan Pak Bupati tadi, mencari jodoh semalam itu loh, sangat mudah. Nek biyen dadak moro ning panggenan sing enek ngono-ngono kuwi, mbak-mbak gramason ngono kuwi, dadak golek ngono-ngono kuwi, ya toh. Kalau sekarang Masya Allah serba ngeri sekarang. Bahkan tadi Pak Bupati itu bilang ke saya itu loh Gus, teng kidul mriku teng sebelah mriku, kula niku kan sering touring to riyen ning warung ngopi, naik motor sama tim saya. Ya mungkin orang sini nggak tahu kalau saya bupati. Tawani, Mas, betul sir, sak jam 2 jam cocok. Barnes momen Pak Bupati, ini bupati ini malah ditawani. Lah memang saat ini ngeri ngoten niku. Bahkan yo kuwi mang akeh cah nom-nom gak ngawaki. Saat niki mulane kan ya Allah ngeri saat niki niku. Moro-moro enek wong crazy rich duwe mobil 2 pintu 6 Grand Max. Moro-moro nyapo, tapi kok gang pirang tahun moro-moro ketangkap. Karena memang aksesnya itu sekarang mengerikan. Lah awake dhewe iki butuh ketahanan iman. Arep pejabat, arep apapun, arep kiai, arep ustadz itu loh, kita sangat butuh yang namanya ketahanan iman. Piye ampreh awake dhewe iki iso mertahani imane awake dhewe, keislamannya awake dhewe sampai akhir hayat kita. Nah itu pertanyaan dalam hidup kita. Di balik kemudahan-kemudahan dan kecanggihan zaman saat ini, piye wicarane? Ternyata ketika kita belajar tentang cabang-cabangnya iman yang didawuhkan Imam Nawawi Al-Bantani di dalam kitab Futuhatil Madaniyah fi Syu'abil Imaniyah, Imam Nawawi kakeknya Yai Ma'ruf Amin itu mengatakan salah satu cabang-cabangnya iman dan salah satu hal untuk mempertahankan keimanan kita adalah mutaba'atul jamaah. Sesuai dawuh jenengan niku lho, dan kita bersinergi mulai bupatine, dandime, kapolrese, dan rem wakil bupatine. Ini juga ada ketua ansornya, mulai dari bansernya, mulai dari banom-banom Nahdlatul Ulama, mulai dari semua lini pejabatnya, kiainya, ulamanya, kabeh mutaba'atul jamaah. Apa artinya mutaba'atul jamaah? Bersatu padu dalam kebaikan. Mulai sing nelayan, mulai sing dodolan kopi ning pinggir pantai wau. Kula wau ceritane sore-sore niku kalih Dan Pedi, kalih Pak Haji Mustofa, kula niku motoran. Sekarang renang ngawaki, Masya Allah, iso trenyuh kula ning dalan niku kudu berabak. Ya Allah. Aku ki lho karo pimpinan, karo Dandim, karo Haji Mustofa, wong sing uripe yo repot, ngurusi bisnis. Baru cek ngene iki baru mandek, kula tuku bakso teng pinggir niki lho, pantai niki lho, karo delok pantai, tuku kopi. Masya Allah. Dunya niku ternyata nek rukun niku penak. Lah kula kemutan, Masya Allah. Kula ningali niku ning JLS, padahal kita belum sampai Midodaren tadi ya. Belum sampai. Kula ini sampai ngeten, Masya Allah Gusti. Kula nangis ning dalan. Jenengan niku luar biasa Gusti, ya Allah. Anugerah panjenengan niku ngeten iki, Masya Allah. Luar biasa, menarik. Wis sampai tim kula niku wis foto-foto video wis ra leren.
Pak Tato iki wis kudu lepas setir kudu apa nyawang tebing nyawang pantai ya Allah kok penak koyo ngeten iki. Lah ningali anugerah Gusti Allah sing istimewa ngoten iki Pak Dandrem. Saya ingat komentarnya Syekh Mustafa Al-Ghulayaini di dalam kitabnya Idotun Nasi. Artinya kan segala macam anugerah ya napa niku keistimewaan yang bisa kita nikmati baik di dalam hati kita maupun pandangan mata kita ini kan diakui atau tidak ini anugerah Gusti Allah gitu. Khususnya tempat-tempat wisata sing ning Galek niki lho, ket mulai pantai, ket mulai gunung-gunung, ket mulai sembarang kalir sampai lubang-lubang di jalan atau bahkan lubang-lubang yang berjalan. Loh, lah iya. Ini tadi kan semuanya adalah anugerah dari Allah. Bener no mboten? Ini adalah anugerah dari Allah. Lah nek miturut Syekh Mustafa Al-Ghulayaini gimana cara mempertahankan anugerah dari Allah ini tadi? Walam taslab hadhihi nikmatur rabbaniyatul kubra min katsirin minan nas. Anugerah yang besar ini kata ulama terdahulu iki ora bakal dicabut karo Gusti Allah. Gusti Allah ora bakal nekakne lindu sing emohne JLS. Gusti Allah ora bakal nekakne banyu sing gulung toko-toko iki illa bisa babi mafsadahu dolimuna min fusi, kecuali disebabkannya rusaknya moral, rusaknya akhlak wong-wong niki wae yang disebabkan orang-orang yang zalim sing ora bertanggung jawab. Katakanlah tak kayak contoh ya, Galek iki kayak anugerah pantene apik, dalane apik, gunung-gunungnya apik, tebing-tebingnya apik. Bocah-bocah ora ngawaki, gak paham nek iki anugerah kok Gusti Allah. Malah gendaan ning kene. Moro-moro gayane camping ge mau mancing. Barno nek ra ngono bocah-bocah ora ngawaki. Weh, mendem ning omah ra aman, mendem ning pantai. Lho iki tenanan. Kok kowe ra ngawaki ngono kuwi? Nek ra ngono, alah kepleke ning pantai, ning mrigi. Akhire maju. Nek ra ngono ketemuan, nek ra ngono ketemuan karo bojone wonge teko. Pamite ngaji karo Gusti Dam, tibakno malah ketemuan karo dhek. Lah, Pak Bupati ngramal ning pojok kono, tenan. Wong-wonge yo ngalami biyen. Ora. Dadi, lho, semisal kok sampean ki ra ngawaki ngono kuwi. Lho iki tenanan, iki sing dawuh ulama terdahulu. Walam taslab hadhi nikmatul rabbaniyatul kubra min katsirin minan nas. Anugerah nikmat gunung api, pemandangan menarik. Loh ning Galek iki sing bagian ngopeni aja jenengan nyalahne Pak Bupati, aja nyalahne Pak Dandim. Iki bagiane awake kabeh, Pak. Kula ningali ya Allah, berkah nek JLS, bakul kopi, bawa anak sementen lho. Gitu Pak, Dandim kayak mutan mboten. Haji Mustafa kelingan ora? Bocah cilik semene disungkemne aku mang lho. Kula berabak Gus pantungane. Anakmu piro? Kowe jek nom koyo ngene 3. Oh, produktif wae aku ya. Kok enek bocah nom ngacengan kaya kowe ae. Lha kula katene Pak Dandim, iya to? Tak konokne. Lah batinku padha ngono lho. Iki yo mikir ngono, saudara bupati cerdas ya Ramo gimana. Masih ngene pe awakmu iki kacau. Lah mari kuwi kula tangketi ngoten, anake cilik digendong. Terus iki nyapa kok iso teko kene. Kula tangketi ngoten. Lho Gus, bendinten nderek sadean kalih kula. Masya Allah, luar biasa. Loh, sing garai anugerah Gusti Allah iki ora amoh. Kowe nek pengen galek iki ora digulung karo Gusti Allah. Iki nari sampean iki kenek mafsadah dzalimuna minufusihim apa ora? Mafsadah dzalimuna minufusihim niku napa Gus? Akhlakmu rusak apa ora? Moralmu rusak apa ora? Mulakno rata-rata enek wong sugih moro-moro guling iki biasane ra kuat karo derajate. Enek daerah ora perlu tak sebut ning kok belajar dhewe golek ning sosial media. Enek daerah mamane apik dadi tempat wisata. Moro-moro nyapa Gusti Allah kok gulung ning kono, mesti ning kono enek akhlak sing ora beres. Kuwi sing diarani mafsadah dzalimuna minufu sih. Dadi maksudnya piye? Kok semisal enek sesepuh ning kene, katakanlah sing jaga mriki, semisal enek cah gendaan, le aja gendaan ning kene. Sing asli ora kok mek trimakno nyelametne awakmu, nyelametne pantai iki lho, Pak. Wong kuwi mang ngelekne jenengan iki nyelametne pantai iki, nyelametne wong dodolan sakmene mbane iki lho. Dadi aja sampe wong dodolan ning kene malah dukung. Aman nek ketemuan ning warung wae. Lah kuwi jenenge bakul tolol.
secara tidak langsung kowe pengen banyu iki ditekakne warungmu, paham gak kok kene? Naudzubillah min dzalik. Kok enek wong omahe prigi malah seneng nek enek wong maksiat ning kene, tenan. Ketemuan ning kene lho, tenan. Lho, kok bojoku aman ora? Ora masalah. Wis to aman he? Wis to aman. Aman, top kene. Aku mah duwe villa barang iki. Oke, lanjut gas. Lah ketarane sampean seneng. Tapi jangan menyalahkan siapa-siapa ketika yang menghancurkan itu adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Moro-moro ngene apa? Lah iki tergantung mafsadah dolimuna min fusi. Lah adanya kegiatan seperti ini, kita itu menghilangi mafsadah tersebut. Nyapa to kok Pak Dandi, Pak Bupati milih nggen ning Pantai Prigi yang sangat ekstrim corak ngene pengajian ning kene iki. Tujuannya ya seperti itu, agar tempat-tempat ini semakin barokah, agar sekitar pantai ini semakin barokah, agar masyarakat Trenggalek ini berakhlakul karimah. Mulakno dilumpuk ning ngeten niki, akhirnya jenengan mae yo macake apik pantes.